ngoten engko ayo. Saiki jujur wae, Roy. Ana apa? Ana apa piye? Kowe ki rasa ngapusi, Roy. Aku ki krasa awakmu ning kene. Tapi pikiranmu kira ning kene. Ana apa? Apa kowe ana liyane? Saktenane iki siap nek jebul aku mbok anggap dolanan. Sak tenane aku ki selak kepengin Jogja TV pindah dari TV digital.